kowe ngapa? Ayo, aku yen murka wujud kaya ngene, genah. Merga kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Merga pambeganing buta iki perlambang murka. Rasah cerewet kowe sing ora Wah, ayo. Sambat. Gong mati aku culno le aku tak mlayu. Aku nek tak aturke punden Pandhawa aku nampa budana aku nampa paukuman. Kowe wajib nyaur keluput tamu nganggo pengadilan. Sembah liring ulun kapurba sang purba ngerat ning sahananing kang mrengkanang sing tasih kang sawagung sagung ring delahan nyuwang kanang mamujenga
wontening praja sabrang pinastan negari ing Loji Tengara ya ing Kadipaten Loji Tengara. Pranyata Kadipaten Loji Tengara kebawah keperintah negari Ngamarta. Nalika semanten sinten ingkang pinitados ngasta bawat pemerintahan Kadipaten Loji Tengara. Nenggih menika ta warnane pinatados dening para Pandhawa Kilura Petruk Kantong Bolong ing ajejuluk Sang Adipati Kantong Bolong. Tengga minangka dadi kamituwaning para kawula sak Kadipaten Loji Tengara sineba sangganing para nayakaning praja tumenggung Ludra miwah tumenggung Angkara. Wis kepareng ngamarsaning Sang Adipati Kantong Bolong dadi kumangru jining pangandika Sang Adipati Kantong Bolong ingkang dereng kababaring lisan. Kalukon lakuning lekas lukita linuting kitung kadon kadon hamomong memangun manah rahayu Kaiwono tanah golong Tarajating plaja kawuryan wus sunyaruri
tanpa palupi ati lar silas tuti so no sarjana kelu kalulun kala tidak tidem tandhaning dumati handayang ratining karoban rubeta ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara tumenggung Ludra nggih wonten timbalan ing adhawuhipun miji dhateng wiswanipun ing abdipun tumenggung Ludra lan kowe tumenggung Angkara wonten timbalan ing adhawuhipun miji dhateng wiswanipun ing abdipun tumenggung Angkara sabloke kowe manut lan bangun miturut kelawan apa kang dadi ngendikaku kowe iso ngrasakake dhewe yen uripmu mubra-mubru uripmu sarwa kecukupan tinimbang sing wis kelakon ra ngono to nggih kula pengin kula raosaken benten kaliyan warsa-warsa ingkang sampun kepengker nah ya ngono kuwi ora usah perlu wedi karo para Pandhawa mergo Pandhawa kuwi parane adoh mongko Kadipaten Loji Tengara kene iki dadak nyabrang segara ya nadyan kowe karo aku iku isih kebawah keperintah utawa isih dadi reh-rehaning para Pandhawa ning gandeng aku wis dipercaya minangka dadi tetungguling para kawula ning Kadipaten Loji Tengara kene. Mula peperintahane ya manut karo apa sing tak karepake, manut karo pernatan ing wis tak tetepake. Inggih. Saperangan ora ketang awake dhewe iki nganggo dhuwit pajek saka kawula, ning sing wigati siji aja nganti kawula ki ngerti nek kesugihane awake dhewe sarta keperluaning uripe awake dhewe kuwi pancen yo njupuk saperangan dhuwit pajek saka para kawula. Inggih. Nang nyatanipun ingkang kula raosaken menika was kuwatir lan sumelang. Menawi ngantos mangke kawula ngertos bilih keklempakaning arta saking kawula menika mboten kagem kasejahteraning para kawula nanging dipun agem kula lan panjenenganipun Sang Adipati Kanthong Bolong. Menawi ngantos kawula mangke murka kados pundi? Mula aja nganti ngerti goblokmu. Kaya ngene iki kudu sing pimpen, kudu sing ngrunsit, aja nganti kawistara. Ha, piye carane mengko dialasanke dienggo utawa gawe alasan nek dhuwit kawula utawa pajak kawula kuwi dienggo dandan iki, dienggo dandan-dandan kae, dienggo dandan-dandan kae. Mbok ora ana nyatane sing baku kawula iku ora bakal nakokake perkara dhuwit kuwi engko sing dienggo dandan-dandan ping separo, sing separo nggo kowe karo aku. Mekaten sinuwun. Heeh. Nah, perkara kaya ngono kuwi kok rumangsaku aku terus kaya wegah kelangan derajat pangkat. Ya nadan derajat pangkat iki diparingi dening para Pandhawa. Ning aku kok kaya ngrasake ibarate kaya dene ngemut gula krasa legi moh peh. Monggo setahun ngarep iki bakal ana pemilihan ya kuwi adipati utawa pengareping papan-papan sing dadi reh-rehaning negara Ngamarta. Lah, kowe ngerti dhewe to, aku mesti bakal nyalonke meneh. Inggih. Mergo aku moh nek kelangan derajat pangkat sing kaya ngene iki apa aku kon bali dadi kere meneh ming bola-bali goro-goro terus karo Gareng karo Bagong ming wingi dolan endi nang Gembira Luka kok ora jelas-jelas.
Mula aku kepengin ngundhake derajat pangkatku sarana aku arep nyalonke meneh minangka dadi pangareping Kadipaten Ngeloji Tengara. Nanging nuwun sewu. Kathah-kathahipun para kawula sakmenika menawi saking sak pangertosan kula sawetawis kathah ingkang sampun boten pitados kaliyan Gusti kula Sang Adipati Kanthong Bolong. Kula nuwun pangapunten boten sabab saking menapa kula piyambak boten mangertos. Krana saking menapa dene kawula kathahipun sami klesak-klesik neraosan babakan anggen paduka mangreh para kawula sak Kadipaten Ngeloji Tengara menika dipun anggep kirang saged damel tentrem ayem tuwin kirang saged damel mapanipun para kawula. Aku ora kawula iki wong isor. Kawula iki iso ngrasani ning ora iso apa-apa. Dadi kowe ora usah kuwatir. Aku duwe cara sing jitu. Ngerti jitu? Mboten sinuwun. Jitu ki siji pitu. Jitu ki sing pancen ya cara sing iso tak nggo agul-agul supaya aku sesuk ana ning pemilihan sesuk menang meneh. Caranipun kados pundi? Sebar. Kawula kei dit. Iso kok. Kawula saben sak sirah kei pira? Mengko duwite aja njukuk kesugihaning Adipati Kanthong Bolong aja. Ning awake dhewe nggunakake anggaran daerah. Waduh. Dadi anggaran tumraping kanggo kamuktening para kawula kuwi gunakake dienggo pemilihan nggo supaya aku iso menang. Nuwun sewu. Kula kok mak tratep midhanget panjenenganipun Sang Adipati Kanthong Bolong. Dra lho, Dra. Kowe iki melu aku. Kowe iki kudu nyengkuyung karo aku. Nek aku sesuk ora iso kepilih, kowe amblek, kowe dadi kere. Nek kowe gelem nindakake apa sing dadi dawuhku, sebar duit jukuk saka duwite para kawula, didongke ning kawula meneh. Sandas 100 apa sandas 50 pokoke kon milih Adipati Kanthong Bolong. Wis to. Kawula iki isih blereng karo dhuwit. Nek dinae dhuwit mesti bakal milih karo aku. Lah nek wis kaya ngono kuwi ora ana sing iso menang karo aku. Mengko mung kari nindakake wae. Menawi ngantos wonten dosanipun. Dosa iki apa dosa iki adus loso-loso apa piye? Ning gaget ki rasa gagas dosa. Dosa iki sok di etung karo sing gawe urip. Saiki ki isih urip aja mikir dosa. Ngono kok wedi. Nek pancen kowe wedi dosa aku sing nanggo dosane. Nek pancen aku ku nyebar duwite kawula ki tak nggo srana aku menang nggone nyalon minangka dadi Adipati Ngeloji Tengara. Nek pancen ana dosane tak sandange. Wis, ora usah wedi. Aku sing nyandang dhewe kuwi mung nindakake dawuhe Adipati Kanthong Bolong. Ngono wae dawuhku. Leng-leng ing daya mangungkung. Ganduan rimang lelena tanpa kandhen. Yen tan tulus amangku sang Tyaku Utama. Nalindra muda wuwuse angrerepa. Nalindra muda wuwuse angrerepa. Yang lunging kadung ngalengkung lir kaleresan. Palukon lakuning lekas lukita linut ing kidung. Piye ngomong sedika ndederek wiwit saiki kudu diwiwiti no awak dhewe nyolong star supaya aja nganti kawistara kita paringi dhuwit iki dhuwite kawula ning dumna mring kawula aja ana sesuk tumapaking gawe yen ana pemilihan ya kuwi Adipati ana ing Ngeloji Tengara kudu kon milih aku dhuwit kuwi dadi syarat dadi srana supaya sesuk milih aku ben aku tetep minangka dadi tetua angganing masyarakat ana ing Kadipaten Ngeloji Tengara. Prasta Dapatuka pareng lilan ana kula aturi namaringaken bidal dinten samangke. Angkara aja nganti wedi. Tarinen saben sak kawula iso nglumpukke wong pira. Gunggungan etunge pira wene ana. Lho iki ngestaken dawuh sinuwun.
enjing beda kumurut saking jroning praja kung ingkang Balakuswa Prabu Sananira Surya wedalira saking Jalaniti arsa madangit jagat tuk mungup-mungup pandeng sapucaking wukir Kakang Ludra jroning nyambut gawe iki sajaya atiku kok melang-melang di ora usah dadak nganggo petungan ora usah dadak dilebokke ana ing ati pokoke awake dhewe manut ngendikaning Sang Adipati Kandhang Bolong upama panjenengane kepilih meneh minangka dadi Adipati ana ing Loji Tengara nadyan kebawa keperintah negara ing Ngamarta nanging kowe karo aku ngrasake legine ngrasake kepenake nadyan sak temene rada-rada kurang cunduk lan kurang mathuk karo atine awake dhewe nanging kabeh mau ora usah dadak mbok penggalih sing babaku uripmu lan uripku iso urip luwih saka uripe awake dhewe sing wis kelakon iso sugih iso numpuk brana pipicis kulawarga kecukupan nadyan dalane sarwa ora bener nanging Sang Adipati Ngeloji Tengara ya Sang Adipati Kandhang Bolong wis paring pangandikan dheweke ingkang saguh nanggung dosa saguh nanggung karmane yen to besok bakal nampa paukuman saka sing gawe jagat yen to pancen kaya mengkono siadi tak paringi sapirangan dana probaya goleka kawula sing iso nglumpukke kawula sak akeh-akehe didumi dhuwit supaya sesuk gelem milih Sang Adipati Kandhang Bolong lenggah maneh minangka dadi Adipati wong Loji Tengara yo yayi ayo tak derekake ayo kakang miat langening kalangpan aglar pandaan moncar dina lir kekunang sureng sara tetan patung kasalan pacaring pun amengget kono Sing langit kelap-kelap katon lir kinjanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kula ngatonaken bekti kula kunjuk Gusti Tumenggung kowe kawula Loji Tengara inggih koling klumus banget sampun wonten tigang wulan menika kula mboten abuh mergi Sang Adipati Kandhang Bolong ngendikaaken menawi kedah tanggap darurat mboten kenging melakukan kegiatan menapa-menapa selaminipun 3 wulan menika tambah setunggal wulan menapa mboten kula menika sami kemawon dipun idyak cengele monggo sinuwun Prabu Loji Tengara Prabu Adipati Kandhang Bolong menika mboten paring kamardikan kados kula bong anu tiang-tiang seni menika lajeng dipun paringi solusi kados pundi sak mangkenipun supados saged pentas nanging nyatanipun namung dipun kendelaken kula kinten ingkang dados kurban namung bangsa seniman kados kula lan adik kula Situsia menika Situsia menika masih lemu wong isih iso utang kok dadine potang tegesipun sapa sing nyilih 10 balekake 16.000 menika sami kemawon mboten kok lintah daran ning jan dirubung lintah
mesake uripmu. Inggih, mula panjenengan nggih kedah saged ngaturaken panggersahing ati kula menika dhateng Sinuwun Prabu Kantong Bolong. Paring peraturan nggih kenging monggo mawon inggih kawulanipun menika dipun tuturi lho kowe lho nyambut gawemu apike ngene supaya kowe iso obah kowe ngene ya kowe pentasa ning penontone ora entuk luwih saka semene terus ya lelungguh kudu anu ngaten menika tegesipun bijaksana menggatosaken dhateng kawulanipun nyatanipun ya ming dinae peraturan tanpa diwenehi solusi rak niku ibarate kaya dene montor mogok wis ora iso diuripke ora mlaku waline bosok bani gembos terus remuk didol rongsok ora payu iki ngene kowe tak kawenehi dhuwit gelem ora iki menapa guyon apa ora guyon ning tenan iki ana pirang-pirang dhuwit kancamu pira rombongan kula menika 26 kabeh butuh duit. Wah betah, jelas betah. Ampun maning kok rombongan. Kula niku dadi pengarepe ya butuh kok. Yen pancen kowe butuh duit tak wenehi duit-duit ning ana syarate. Syaratipun menapa? Syarate sesuk yen ana pamilihan ya kuwi wong kang bakal lenggah ana ing kadipaten Ngloji Tengara, kowe kudu milih Sang Prabu utawa Sang Adipati Kantong Bolong. Oh, lan wong sewu wong peperintahanipun menika mboten sae menika. Ora, kudu gelem, mergo kowe wis gelem nampa dhuwit. Nek kowe gelem nampa dhuwit kudu gelem milih Adipati Kantong Bolong. Yen ora gelem nampa dhuwit ora apa-apa. Ning selawase kowe bakal takjing, uripmu bakal keserakat ana ing Kadipaten Ngloji Tengara. Alah. Nasibe kawula cilik ya kaya ngene to ya, Dik. Lah iya ya, Mas. Awak dhewe ya ngrekoso tenan. Lah iya lah miturut kowe piye? Nek ming perkara nyoblos utawa milih Sang Adipati Kantong Bolong nek tumrapaku mbok ya wis dilakoni ora apa-apa wong ming milih tok kowe kok. Perkara sesuk sik upama menang nek ngrasake rekasane ra awak dhewe ngrasake sak rombongan sak kawula Kadipaten Ngloji Tengara ta ora ming kowe karo aku wis ta ditampani wae. Awak dhewe saiki butuh dhuwit tenan ditampani rasa aku. Menawi tetela mengkaten kula purun Sang kowe gelem tenan purun to niki senak oyak-oyak cicilan. Pun mboten ngoten ndak mboten paripurna. Yen pancen gelem iki dhuwit tampano ngono. Dono sak kancamu. Kancamu ngono pira-pira mau. Wonten 26. Tak jaluk sesuk ana swara saka kowe cacahe 26. Oh nggih, ngestakaken jawab. Monggo ratri maringaken matur nuwun Gusti. Kakang sawetara saperangan probiya wis tak wenehke marang para kawula. Aku ya wis saperangan wis tak wenehake marang para kawula. Sing wigati apa dawing Sang Adipati Kantong Bolong wis dileksanakake. Sesuk liya dina gandenge sawetara wektu pamilihan Adipati ana ing Adipaten Kantong Ngloji Tengara kene isih sawetara sesuk dibaleni meneh. Ayo padha bali dhisik. Ketemu karo keluargane awake dhewe luwih dhisik Yayi.
panjrah ingkang muswitarum asiring samirana mrih sekar kaduh ngas kandhanya maweh raras renaning driya Nuwun amit pasang kaliman tabih tinebena ing lodune dumawahing tawang tuwang. Dandane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengadilan hukum negara Ngamarta niku mboten bau karo kapine nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara dipatrapi pahukuman nadyan to. Nuwun sewu wong liyan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan. Nek sampeyan terus kula dijual-jawil dijak mriki dijak mriko rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa ta? Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan. Wonten dawuh kowe tak kandhani ya. Nggih. Satemene aku kowe entuk dawuh saka Yayi Darma Aji. Wah. Darma Aji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. Resah dan gelisah ngene iki. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesaku lho. Tresnane modern tenan iki. Lah ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marahi guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darma Aji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau ke bawah keperintah negara Ngamarta. Ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula, tegese mangan bondo negara. Wo, korupsi. Iya. Nglembrah ning endi papan. Monggo persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah, penggaling Yayi Darma Aji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungso-menungso sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak bandure. Lah. Monggo miturut pengendikaning Yayi Darma Aji, wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pengendikaning Yayi Darma Aji wong sing jujur katone ala nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. Cocok. Andan.
Kula niku pancen wis dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula rosak. Ketoke wis. Lah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kalih gareng beda. Ya mesti diuntet duwite. Terus kesane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong yang mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, angge. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Nyai Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau, nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kadrengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluan pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel kapitayane Nyai Darmaji nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta wong kang mangan bondo negara mau ponakan Bagong. Leng-leng ing driya mangu-mangu mangungkung ganduan rimang lirlena tanpa kandhin yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Oh sagora sago kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugining negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Wah, aku seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Iya Bagong aku seneng. Nemeng seneng kowe kaya tunggale. Kene iki sumpah ya menak-menik lho. Tegese wis antep tenan, antep. Wis tak banduli ya wis antep. Lah sak kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu, nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone ngrogoti bondo negara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanan terus Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya nek kon kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya nek ngaku ketua komite pemberantasan korupsi ngoten niku do ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora entuk sesara aku dienggo Bagong. Arjuna mbok sili ana sandangan meneng ketok merabut mboten kemawon Wah Prabu mboten. Kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten loakan. Iya ta? Ayo karang perlu Lah terus karemu panjenengan kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak meneh sandangane Setyaki. Sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nang nganti kula ketemu Ndara Setyaki, Bagong nganggo sandang tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah, gleleng tenan.
Lah ya kok ya cukup. Cukup piye kula dedel e. Mboten cukup sirahe gedene semene kok. Niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok e. Ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya ponokawanku cah bagus nggih. Pareng mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titer kula sing diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakarepmu nyuwun pamit jenengan. Kira kolor tak dudut e. Sangganing rincang-rincangipun angepung wakul baya mangep wekasan sangganing Pranara Praja Nayaka kadipaten ing Loji Tengara andaning sang adipati kantong bolong boten wonten ing saged uwal saking Kilura Bagong nalika semanten mulat nenggih sang adipati kantong bolong wau. Lakuning lekas kula kita linute ing kitung kadung kadereng hamomong membangun manah rahayu ya ora pangerak Bagong to truk adipati kantong bolong ya wis terserah apa sebutanmu ning nang kene kowe karo aku madhek ana ing kewajibane dhewe-dhewe aku kakangmu Lugong biyen kakangku jaman kowe urung dadi adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara. Bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara, kowe didadekke pengarep apa sing tok lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa. Kowe sawijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunakake bondaning kawula, gunakake bandaning negara, gunakake bandaning kadipaten. Wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta. Lapor karo Sun Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh. Ning kawula wis tok dumi dhuwit. Sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula. Dhuwite ing kadipaten tok gunakake tok kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa, Tru. Semobang mangaruna
adinetrane nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pinine panca terus niatmu arep ngopo wong salah kudu diadili aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili nah aku ora iso ngadili karo kowe aku nglincati sumpahku dhewe nista pocapane Bagong terus aku ora nrimake lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati Kanobolo cekelen lame lho terus napeksa wani karo kowe sorry Gong oh Adipati oh aku yen murka wujud kaya ngene genah merga kelakuanmu jahat pakartimu elek kowe seneng mangan bandane rakyat bandane negara mulane murka ya wujudmu buta ya ngono merga pambeganing buta kuwi perlambang murka rasa cewek kowe sing ora mati aku culuk oleh aku tak mlayu aku nek aturke punden Pandhawa aku nampa budana aku nampa paukuman kowe wajib nyaur karo keluputamu nganggo pengadilan
sing langit kelap-lapaton berkincang ing risang mawe gandrum Adipati Kanthong Bolong apa ingkang sira lakoni sayekti wis kawanguran dening Pandhawa ora jumbo kalawan nalika sira wisuda minangka dadi pangareping Adipaten ing Ngloji Tengara sira Adipati Kanthong Bolong sumpah bakal dadi pengayoming para kawula lan tumindak adil nanging jebul isih blereng marang derajat pangkat isih blereng marang bondo donya kebukten sira nggunakake bondo negara mbok dumke marang para kawula saya besok sira kapilih meneh minangka adipati ing Ngloji Tengara kanthi cara kaya mengkono sira golek mukti kanthi gawe kapitunaning para kawula lan gawe sengsaraning para kawula mula kang sangka kuwi Adipati Kanthong Bolong ing Ngloji Tengara ingsun copot kelenggane minangka dadi adipati lan bali dadi Panakawan. Suram Diwangkara kinggen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadadananira layu umel kocam raknya maratani nyuwun pangapunten sinuwun kula lepat jebul sak tetek-teteke Petruk niku sak ampuh-ampuhe wong niku pancen bener ngendikaning Piyai Sepuh. Godha sing abot dhewe niku godha perkara brana picis, godha perkara derajat pangkat. Wong nek wis rumangsa penak lungguh teng kursi sing apik niku adat saben terus lali karo kahanane lali karo Purwadasena. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu kados pundi kula mboten mentala nyumurupi kan Petruk. Inajan kados punapa Yai Prabu Kedang lenggahi bawa leksana tegesipun netepi dhateng wewatekaning Nalendra Ngamarta. Ing netepi dhateng tembungan sama beda dana denda. Lire mboten kenging bau kabine. Sapa sing salah nadyan kuwi kulawarga nadyan kuwi Sentana dadi patrapi paukuman. Gandeng Petruk wis salah. Gandeng Petruk nalika dadi adipati ning Ngloji Tengara wis kleru gunakake bandaning negara lan bandaning kawula. Kudu dipatrapi aja nganti tumular karo sapa-sapa mengko dak ditiru karo para kawula. Petruk dikepiyekno wae kowe tetep nampa pidana. Sane ngoten kula nggih boten apa-apa. Kula wis ikhlas. Yo panjenengan kula lumpuh tenan dadi nek upama dipidana kula ya wis manut. Seksenono marang para kawula Petruk gandeng siraku isih Panakawan ingsun tetep nampa pidana nanging tetep nganggo wates-watesing kewajibaning Panakawan wiwit dina iki sira resik kraton Ngamarta suwene 5 warsa Petruk. Gong, aku matur nuwun ya Le. Kowe sing nyekel aku, tur kowe sing iso ngelingke aku. Nek ora mbok cekel mesti aku malah saya ngombro-ombro kamurkanku. Kowe sing wajib ditiru kok, Gong. Rupamu elek, ning kowe iki wong jujur, kowe iki wong tetek karo kewajiban. Aku matur nuwun ya, Gong. Aku ditep bojoku aku 5 taun ora bali. Aku resik ning kraton Ngamarta dihukum sinuwun Prabu Puntadewa, Kang.
Bagong ya kene sira ngracut busasana sing diparingake dening Koko Prabu Ndarawati. Kula leren dadi ketua pemuda. Itu ketua pemuda le. Anu ketua komite pemberangusan korupsi kula leren sinuwun. Ya arep dikaya ngapa Petro niku kakang kula. Petro kleru. Nek iso mbok kula nyuwun keringanan. Sengking 3 tahun 20 sasi mawon. Iki hukume 5 tahun. Oh, kleru. Kelingan kandaku mbiyen. Saking 5 tahun diparingana keringanan dipun lolosaken sinuwun. Petruk luput. Nang Petro pun dada keluputan. Petro wis ngakoni keluputan, ya wis dikon ngresiki kraton sesasi mawon gak wangsul. Lah sesuk nek Petro boten wangsul terus nek wonten wayang Sliman Petro ra ono. Mengko kula ditakoke penonton streaming. Pripun? Lah yen Petruk mbaleni marang kelakuane. Petro ampun dijatah dadi adipati. Wong Petro ki wong kere nek kenggonan det sithik wis sombonge ra umum-umum. Kemakine ra umum-umum pun Petro tetrepke dadi tetrepke piye? Ditetep Petro sane ditatapke truk mawon. Tatapke truk matamu kuwi kok. Ana paras kok ditatapke. Ditetepke dadi panakawan mawon. Kula sing nyuwunaken pangapunten sinuwun. Koko Prabu Ndarawati kados pundi? Yayi. Gandeng Bagong sampun labuh tumraping praja, menawi Bagong nyuwunaken pangapunten kan Petruk dipun maringi. Namung menawi Petruk ngambali malih upami dipun patah dados adipati malih lan ngambali wantun tumindak ginakaken bondo negari, Petruk dipun patrapi menawi mlebu dipun dawuh supados minggat saking Ngamarta. Piye Petruk? Pun kula mboten ajeng purun dados adipati malih. Mun dadi kawula malah kepenak. Pun enten mawon wis kula nabuh ngalor kidul malah bahagia. Ketemu kanca-kanca madang ora bayar. Pun kepenak mawon mboten dadi adipati-adipatinan. Bagong, apa yang dadi panyuwunmu Pak turuti? Petruk mung tak dawuhi supaya resik kraton sesasi. Sawise kuwi bali marang Karang Kedempel dadi ponokawan meneh pono. Aduh, terus matur nuwun ya. Matur nuwun. Padha. Syukur dole wis iso do. Gawe slamete dulurmu dhewe-dhewe. Ah, sial Petro ra sida dukum. Kok kata-katamu ngene maksudmu piye? Anu aku walik kaya terus. Aku ki bersyukur kowe ra iso sida dukum, aku bersyukur. Mula ta mula sesuk iki rasa so aneh-aneh. Diparingi pangkat karo Ndara Pandhawa ya gunake kewajibane sing apik. Ora kok blereng karo bondo donya barang iso narik pajak pirang-pirang duwite ketok tumpuk-tumpuk terus tak gunake sithik, tak gunake sithik. Suwe-suwe akeh. Wong aja sok gunake mboko sithik, gunake loro ora konangan. Terus kok suwe gunake petang gendel ora konangan 5 gendel. Sak teruse kaya ngono iki tuman kok, Tru. Oh ya. Kaya aku mbiyen. Oh ya wis tau to. Wene ra. Anu cilik-cilikan. Ora gedhe kaya kowe. Matur nuwun Jogong. Aja baleni ya, Tru. Ora le jan. Aku sayang karo kowe. Wis sing gedhe, Tru. Ora wisan. Bareng disayang kok njaluk dhuwit. Aku karang sok ngono kuwi. Ya wis, sing wis ya wis muga-muga ora dibaleni meneh ya, Tru. Ora Gong. Ngono kuwi apik malah.